Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Deni Ismawi Sarapan Mbak Mae lho dikeki urap, guys. Mae ngurap kudu. Bola campur-campur iki enak. Luntas. Kates gantung kembange saya godhonge. Bola. Enek kates piring ya ini. Luntas Jepang. Luntas ya. Sambah. Enak, guys. Kita sarapan. Mbak, malah pas jantung kok. Nah, kok peri yo mau lho. Enak kembangnya kates. Tak lagi. Ini taram kapsul getan. Pasti kita sarapan, guys. Itu ya, Boy. Bareng naik. Mbak seneng lawan. Kerupuk yo enak sih. Langsung dikit. Aku nek mangan iki enak kok selawan. Aku jangan tempe, tak tempe dia. Rasa mau. Tempe dia. Ini tak tempe. Belum nih. Ini apaan? Itu mah. Kurang sen. Kak. Asin-asin apa? Murah. Wah, sekali-sekali masak jujur-jujuran. Murah. Jujuran malah sehat. Malah sehat. Kayak kunci pun tak boleh kalau goreng. Kunci kelan. Enak. Enak lote pahit malah ini. Iya. Lote pahit kudu. Tapi malah enak. Aku malah sego wadang, guys. Sego wadang ini jadi kan enak. Malah aku sego wadang bukan aku. Aku nek panas muang-muang. Berarti seneng loh berarti. Ini bintang tolong lu. Bintang. Nah. Peri senengane tuku sego pecel kok harapan. Iya. Aku kelor tak lakno kok. Tak pedhi ngono. Apa? Bang kelor. Ngono kalau. Kelor. Bang kelor tak urap nek campur-campur malah itu. Nonem. Sedep. Mak tangane ini masak iki. Cara mau bumbune gak akeh lah yo iso sedep ya, Mak ya. Aku ini masak piro, guys? Bumbune malah gak akeh. Kanggo mangan lho. Sekarang 5.000 piro? Kanggo lho bodoh. Sekali 5.000 mak aku Mas Sopian. 5.000. Bumbune iki gak wani akeh tapi malah wino. Tetep tangane. Dia kayak jangan taruh kayak gitu. Berarti seneng. Aku njaluk. Aku gak enak kon taruh. Nek njebur ini nek apa iku mangan. Tak mangan kene. Ya mangan. Enak iki. Aku ki saiki karo diperi dhewe nek aduh gelem masak nek gak yo uga masak. Nyata. Umur masakanku nyata. Enak. Ayo jual Mbak Di ya. Wis kan malam mbok bosen ya. Soale mangane mak tak pangane mak kan. Sampeyan tau dodol ya, Mak ya. Terus ngono. Duh, nak nyambil kok winu. Tahu dodolan apa bubur piring yo tak dadar rondo. Mana anu dalan doberan kok ungu. Ini dituku nyoto ini. Anu, lek tangan iki sedep. Wah, jadi sapi rong. Botol rong entong dituku aku. Lho arep ndekne. Terus sambil tadi Bu. Yo kaya muje. Potongane. Terus ada kok padha lah. Ora mak pengen iki diakeh bumbu lah yo malah gak karek tangane. Ngono. Ini sarut deh. Sing anu lek sarut penak yo tare ada kudu. Dong luntah yo lah malah ini dong luntas. Nek wonten Mas. Aku dong luntase entuk orang tekem sih aku. Nah ini juga anu ya. Dong menyok yo. Yang menyok ada. Atas kan. Pan atas. Usang telur. Enggak lama. Kita gabut, marik-marik. Dua dewi ke sarawak bang. Enak ada menyambut.
Dene iki aku keleren piring. Ces ya. Ya. Sangat-sangat enak. Keleren cetak lah. Bakar. Neng bawa. Masak warung no. Terus direk mana? Terus nyambil ya. Mbak matang. Cas. Terus kok ning nduwur klopo ditumpuki diumangan rokok. Jadi sedep jadi. Iki rene bawa pawon. Pawonnya kompor. Kompor nek pawon. Jenek iki ning nggon mbokku kono. Bus, Pak Bus. Wah, kan Lu kok mau? Kak Jawa sing Sama pindang. Yang mana? ngebut. Apa? Mau cicik belum? Masih mau karena pindang. Mangan sego. Ya, kok nongkrong mangan pindang. Pindang nek sing setoke pakanan. Ya. Itu kan enak mah. Samaan kowe. Ngopi nang tekno mbok tekno. Nek ngono ya. Wes akeh sih, kok panganan. Pantek. Marai nang Jog apa? Kudu. Jujur nang iki. Apa ada Jepang? Yo mari Jepang mbek kudu. Aku mah gak masak ngambil dek sore cek ngelawan cek dari boleh nanti gak mangan itu kita Untuk apa? Kita kan ngulak aku sama ngulak aku yo. Teman tak ada Papat ntar papat. Aku ngombe aku. gak cepet Mamanya ngode yo jadi dia punya beda boleh di Pak. wes Pak Elan pun Enak kan seger Enak yo. harapan saya ini ya harapan Dong kelor di kilometer ki ya enak, guys. Jos pokoke kilometer. Nom-nom tapi. Mungkin tak dong kelor nek telung-lung aku mau. enak dong Tak petik-petik enak. Jadi itu tombol apa? Tombol kaliran. Tombol lesu. tombol sup man kalau mana terus ini sambal rusak menurut domennya Enak. Enak. Pokoknya ning desa ki didol telur dhewe. Kan kok nasi-nasinan. Tempe. Ora njung iwak-iwakan gak. Arek enak. Balen-balen. Engko tarekno lah. Engko yo. karek abus Engko tarekno tak bantu sak aku iki. Kita ngalang-alang. aku dicokot nyawa bawa gosong lho tak imen tak kali putih bendino cek ngene Enak tawon. cek gatel cek Enak tawon. cek Keren udah nyawa iki ya ya koyo aku lho malang sangit mak tapi rupane coklat agak ijo rada gede iya. nyawane iki segawe ini melencok ning samperan lho Ora aku yo anu, ora walang. Apa kaya lembing gede kuwi kan nyokot kok. nyokot iki lha pas tak suwako aku ora lah Nyokot, centeng langsung nyokot. dietel sampai saiki gak gosong Terus tak seri mek tawon. Yang tawon gogo ngene. beda apik Nek, ngene salah-salah seger yo kakek sabun ambek kilo Golek ning. Tong-tong ora entung nang saiki entung kok guys. enak yo enak lho Enak ya aku golek tak goreng. Jadi karam nak mentah-mentah ora mentah gak karam. enak warken sih gak entek Wah. Mau wis tak lan aku sing iki nek awan do ning kene Iya. ono nang kene Es. es Esean. ini paling Udah sarapan. Yo tuh. Yo kotok. Oh iya, ini es. Ya. wis ket ketemu orang Kan dia kan ada sirup, sirup aja. susu es ora kulkas gak kena kayak gini Aku sih bisa tak ada wong tak aki. Kita ana tata. tapi apa digopo yo Kita kayak no gemi ya. kan gopo maksudnya Kita kalau gemi. ora Nanti tak ada pati senom. ora dium Ya mau gawe tak kayak sadah. jerukane langsung dadi gawe to Iki ya sadah, guys.
Dewe nek Lah, awan mak entuk ki nang ya. Aku entuk nang. yo kayak Nang pasar kayak kabeh. Baru kayak kasih isi, Mbah. Nggih, saiki nah ya wis ya ora dikulkas ya tuku es itu. nah yo 1000. Es dadi saiki ya teh. Oh, ya dah. Iku saya cok. Tata cok. Cok. Ya. Kata anak ini cok. Ini kan. Mau. Apa dikendani dak. Piro wis akeh ki? Apa dituku tak mentolan. Dituku. Tak tuku nenek. Guys, kita lanjutno konten tadi pagi ya belum selesai. Dan iki Mbak Isma wis bar mulih konggone kecamatan, guys. Ijek ning gone kecamatan neh. Iki mau ditelik di WA, Mbak sampun jadi kakane segera diambil. Terus aku budal dewi, guys. Ono karek jipuk dan alhamdulillah sudah jadi. Cuma 1 hari ngono jadi guys cepet lu. Gambare blur. Ih, kayak remeng-remeng. Gambare kok remeng-remeng kamerane rusak. Warnane manggil apa? Iki wis jadi. Oh. Kakak sekarang ki koyok fotokopian, guys. Jadi wis ora biru nek Oh, iki kae Mbak Isma kono. cek sing biru terus tak Ya apa kan jenenge yo kok. iki tak plastiki ngene lho iki sesuk ya tapi tak gewekno ngono tak. Yo boleh guys jenenge ben ora rusak yo. Karena tanda tangannya Pak Ikus diubah pekerjaannya menjadi petani, pengurus rumah tangga dan belum kerja peri tamat. Oh Pak Riko ki SLTA ki apa? Anu SMP. SMP kok SMA? SMP, nunggu Twitter Pak Mbak Limbo. Mbak tersandi kok. Donggenku ki tek tamat SD padahal SMP ki. Bukan. Kakak. Iya. Ditulis SD ya wis. Bentuk komplomisan. Aslinya SMP guys tamatku. Terus peri. Terus jadi karek ngubah KTP ini Pak Riko guys. Pak Riko cek kerja jadi nunggu sampai Pak Riko ulang. Soalnya ki wis tak tekokno Mbak seandainya merubah pekerjaan di KTP itu harus ada orangnya, harus bawa orangnya. Enggak, KTP-nya aja. Persyaratannya apa? Cuma materai sama bawa kakak asli ngono guys. Lah apa tak kon maketno apa sih KTP ini gak bisa soalnya Pak Riko itu kerja di sana KTP-nya itu ditahan di pos jaminan kerja guys. Jadi ini gak iso KTP itu dikirim rene maketno pulang. Ya wis akhirnya nunggu sampai sak tekone Pak Riko sumben tak urus. Nek wis Pak Riko mulih diurus bareng sumben karek nunggu desilnya turun. Terus nek wis turun minta data di TKS terus persyaratannya baru lagi dibawa ke Bansos lalu bisa mengaktifkan apa Sidik Ferry. Persyaratannya masa iki kudu ngono. Ya wis anut guys yo. Karek sampe alon-alon iki apa tak plastiki dhewe ngene wedi nek apa kleru karo sing fotokopian tapi beda tok sekarang guys. Saiki koyo nganggone barcode juga tok bunder nek dhisik kan tok bunder sampe ning kakak. Iki mau mulai sampai peri teko omah dituntut peri cek nuntut aku guys. Oh rati papak bature rati papak aku mlaku dhewe gek nek bature capek. Lah kayak pisan gak dipapak ngono guys. Dan mbok iki ya wirawiri ngurusi ngene iki yo penting. Nek gak penting ngono wong sekolah edek cek sambat lho bocah saiki mesam wiro dhewe gini gak dipapak. Ndik mau sampai kancaku telepon. Aku paketannya renek. Kok malah kayak masuk panggilan tak terjawab. Terus tak WA nek apa ngono.
anakmu mau mlaku beb golek kowe tak terno mo ngene sampe entar ae bocahe ngono kok kesel jare aku kene ngono gak dijemput protes guys padahal aku ning kecamatan aku ngono lagi mulih aku yang ngono aku yo sempet urung leren cek pokoknya cek beberapa hari cek ngene iki guys cek pusing ngurusi soalnya apa merubah kabeh ngono dari pekerjaan soalnya nanti itu ngaktifin nokis nek gak nganggo iku saiki gak iso soalnya syaratnya ngono ngeluh aku soalnya kisah anak guys sing dijaluk ya mau loro tapi sewayah-wayah jenenge wong kan ngerti dhewe ini rumah sakit biayane pakai banget guys sampai 3 juta 4 juta ya nek ngamar sekarang itu sedina sewengi rong bengi 3 dina aku kae entek sakmono kae nek gak duwe iki bener-bener wong ngene iki rakyat kecil tidak mampu ngene iki ya Allah guys utang-utang iki ya nek enek sing diutangi lah ya pas wayah kok enek jenenge wong ya mau lara pengene sehat terus ya tapi jenenge wong ndelok neh kita gak tahu ya saiki sehat sesuk lara kan juga aro oke sementing kita jaga-jaga antisipasi dhisik ngono aku ki ayem cara ngono ki ora entuk bantuan lah nek wis dikeki kis gratis dari pemerintah ya wis alhamdulillah guys malah saiki akeh sing gak diaktifkan karo kono dadi karo ngene iki ngurusne kangelan guys kudu kok nol lagi kok meneh ngerubah kabeh sampai pengeluh ndini aku sampai gak fokus ngonten dirawiri gak leren tenan ya wis ngono Mbak Isma tak leren pokoknya terima kasih banyak sudah selalu mengikuti konten-konten terbaru nih Mbak Deni Mbak Isma ngasih saran semangat masukan ditonton terus iklan wis gak di-skip sepurane sing akeh nek selama ini Mbak Isma Mbak Deni nek salah tutur katanya sing salah sing kurang enak didengar sing selalu menyinggung kalian sepurane kayak iso macani satu persatu komentar dari kalian membalas satu persatu yo pokoknya muga kabeh diparingi sehat seger waras panjang umur berkah barokah Mbak Isma pamit dulu kecik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh